Yan, iki Apa? ana wong wedok telepon ki Mbak Mau niki sapa ki? Siapa tuh? Ayo diangkat kono gak di loudspeaker. Speaker bareng po. Halo, Halo Mas, iki aku mau piye mon Mbak? ini loh Mas, aku main jalan tahun jauh sampean gitu loh. Aku ya wis sempet telepon Mbak Niken wingi tapi lagi angkat. Ya wis tak wani iki telepon sampean. Iki loh wis telung minggu. Apa nih Mbak sing telat? Perasaan aku ra nopo-nopo sampean lho. Iki loh Mas, Mbak Niken wingi iki kredit kotang. Lah wis ping 3 angsuran iki durung bayar. Terus piye? Anu Mbak, iki wonge nang sandingku. Sampean ngarang telepon aku iki ngomong dhewe, iki HP-ne tak keke. Ya, awas, Bro. Wis gawe deg-degan. Kok aku tuh? Halo Mbak.